Oke. Nggih. Ora mau limo kuwi tenan. Mau siji ora udut. Nggih. Nomor loro ora main. Nomor telu ora minum. Nomor papat ora maling. Nomor limo ora madon. Sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong eling lan waspada. Jangan lupa subscribe. Like, comment, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau memberi kejutan ke bapak saya yang gambarnya itu belakang Big Boss-nya. Yuk, tutup terus. Aman, Mas. Ini fotoku. Aduh. Ada mau lima. Oke. Oke. Orang mau lima ini tenang. Oke, apa tenang? Tapi itu apa? Mantap. Mas, ya. Dudu awake dhewe kae. Lah iya kan dinggo lintas ning Sumatera iki nang Lampung. Ketono kok ngati-ati. Lah Yusuf iki kok malah. Ayo kok ngati-ati. Dino Yusuf. Kok ngarep le? Ning ngarep. Kan bae dinggo soalnya gue balen kok Lampung kan iso. Makane gawe sisi-sisi kaya ngene iki kok iki. Kok iki sing anyar? Anyar. Siji orang udut. Nggih. Nomor loro ora main. Nomor telu ora minum. Nomor papat ora maling. Nomor limo ora madon. Aja rumangsa bisa bisa rumangsa. Sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong eling lan waspada. Aja nista, aja serakah, aja ngrayah. Nggih. Wong sing nista, serakah, ngrayah, kurang bejane kecegur nang jurang kesengsaraan. Kurang bejane masuk penjara. Lah dudu adus krikete dhewe kok. Yo penak ya montor iki. Are anyar kan. Biro 4 Mbah, ha Mbah, keluar terakhir. Yo penak. Thank you.
Mantap, Pak. Mantap. Jos. Ya, mantap. Sing gawe iso iki. Karo seri iki lho, Pak. Oh, jabar. Ya kudu meleleng ngomong. Oh iya, kudu meleleng. Sebenere ora rugi wong. Ora rugi. Semboto lunglung tapi ya kudu mati. Pamane nggon apa kuwi ning nggon. Heeh. RT ra mung ngrong-ngrong-ngrong-ngrong-ngrong. Tapi kan semboto, semboto sih. Wow, ngetuk terus tak ramet tu di sini sini. Pon, pengurep, kui kudu sergap nyambut gawe. Ojo molimo, bakal dicepai sugih karo Gusti Allah. Ojo rumongso bisa, bisa rumongso. Sak bejo bejane wong kang lali, isi bejo wong eling lan waspada. Wedya ngunduh wong pakarti. Ojo nesto, ojo serakah, ojo ngerayah. Lah wong sing tumindak nesto, serakah, ngerayah, kurang bejane kecebur nang jurang kendaraan. Kurang bejane masuk penjara. Nah wong urip iki kudu sing jujur. Sapa sing sregep nyambut gawe ora molimo bakal diparingi sugih karo Gusti Allah. Nomor 1 madat, ora udud. Nomor loro ora main. Nomor telu ora minum. Nomor papat ora maling. Nomor 5 ora madon. Medok. Ah, madoni medok. Sergep nyambut gawe bakal diparingi sugih karo Gusti Allah. Lah nek wis diparingi Gusti Allah sugih jenenge oleh golek jeneng. Wong urip iki pagera mangkok. Ojo pager tembok. Cukup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Semangat. Ya.